Salam jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan kagem kita sedaya, puji Tuhan. Wontene wekdal menika tasih kita tasih kedipun keparengaken pinanggihan malih kalian kawula Bagong. Iki kudu ngaturke panuwun ya Rama Semar. Oh iya Gong, tenan kok Gong. Hidup ini kudu selalu selalu bersyukur ngono ya toh. Oh, awake dhewe iki urip dikeki urip sedina rong dina dikeki mangan cukup ngene iki ade kudu bersyukur. Iya. Akeh ana jarene. Jarene para ustad, para pendeta ka lho. Aku nek krungkut bae saka YouTube ngono kae. Oke ana sing do bersyukur aja dikakehi sambate ngono wae ya ta. Yo wis rasa kakehan gunem tanpa guna. Bagong nang wektu iki arep nglipur kabeh para sedulur. Ya ta. Yang semoga yang susah menjadi senang terhibur karena Bagong. Semoga yang sakit akan disembuhkan. Semoga yang kantongnya bolong ditambal ning nggon penjahit ngono ya ta. Sing ora ndidit ya kerja ben duwe dit. Kerja ya kerja sing halal ngono. Aja kerja sing haram. Contone colong jupuk ngono kuwi. Ya ta, kowe padha dirungokke ngono kuwi. Lakonana dalan sing bener. Lakonana dalan sing apa yang menjadi tuntunan agamamu masing-masing ngono. Oh ya bener Gong ngono kuwi. Awake dhewe iki ibarat kata ngono, awake dhewe kudu kae pitutur, ngekudu ibarate urun rembug mbuh kuwi dienggo dilaksanake para penggemare awake dhewe apa ora, sing penting awake dhewe ngekeki pitutur ngono, ya toh. Pitutur hal yang positif sesuai dengan tuntunan ajaran agama ngono, ya toh. Ora oleh wong kuwi ibarat kata ngono terus do colong jupuk, ibarat kata terus do ngono kae laku bedang, zina, ngono kae ora oleh. Kuwi nerjang angger-anggere agama ngono ya toh. Iya Pak, wis ana ing wektu iki Bagong arek suka-suka parisuka, arek seneng-seneng kuwi Pak. Olahraga sih Pak sing penting iki Bagong tetep olahraga. Ana kae lho peribahasa mensana in corpore sano. Di dalam tubuh yang sehat terdapat juga jiwa yang sehat. Jiwane Bagong ki sehat, Bagong ki sehat ora edan ngono. Ya toh. Bagong sehat jasmani dan rohani ngono Pak. Muga-muga kabeh kanca-kanca sedulur sing hadir iki kabeh yo pinaringan sehat bagas waras jasmani dan rohani ngono. Iso makarya. Ana sing makarya awan tok, ana sing makarya awan bengi. Nganggo nyukupi kebutuhan keluarga ngono kae Pak. Ya toh. Awake yo nderek bingah iso tuku sepeda ontel, sepeda motor, tuku mobil, tuku omah ngono kaya nderek seneng ngono, ya toh. Ora malah ana tanggane tuku sepeda motor, tanggane tuku mobil, bangun omah meneh, srei ngono terus dicolong sepeda motore ngono piye ngono kuwi ora bener ya Pak ya. Oh ya iya, ora bener ngono kuwi. Apa colong jupuk ngono kuwi sing ngajari sapa, ya toh. Ora ana, tidak ada agama manapun yang mengajarkan colong jupuk ngono kuwi, ya toh. Tidak ada juga agama yang mengajarkan perjinahan, perselingkuhan. Ngono kuwi ora ana, Gong. Kuwi kudu dipahami dan dilaksanakan dalam kehidupan semua orang. Ya toh. Wong iki nyang diparani, ibarat wong iki gur mampir ngombe, Gong. Kuwi ning donya iki ibarat awake dhewe gur mampir ngombe. Mampir ngombene awake dhewe iki gur pirang dina, pirang taun. Ana sing 20 taun, ana sing 50 taun, 60 taun, beda-beda ngono. Ya toh. Lah, maka dari itu selagi kita masih ada kesempatan, yo ayo ngono. Yo ayo
deremak cong ya toh. Oh, yo ayo padha ditindakake ajaran agamane Kang Karasuk ngono. Ya iya Pak, iya ngono kuwi to. Bener, bener, kandhane Rama Semar iki bener, ora enek salahe, ora enek lupute. Pinter Rama Semar iki. Wes rasa kakehan gunem tanpa guna, Pak. Bakong arek leluhur iki. Awakku wis seger sehat ngene iki wis olahraga angkat tangan, olahraga kanan kiri olahraga. Ayo budal wis makarya bareng ngene iki aku arep makarya semangat iki. Ayo makarya nderek Bendara Pandhawa tindak pundi tak sanggupi munggah gunung mudhun jurang mlebu alas tak sanggupi ayo pirang taun pirang dina pirang wulan wes pokoke oke yes budal Ndara ngono wae ya Bagong wis sehat ngene iki walah gembrobyos tok iki awake wis seger wis ora lungkrah meneh olahraga wis men sanaen korpore sana budal nyambut gawe ngono. Ayo iki ana gendhing-gendhing Jawa diaturke ya. Cublak-cublak suweng ya ana. Lah gendhing-gendhing dolanan iki kabeh iki awake dhewe mengenang jasa beliau almarhum Kinarto Sabdo, pahlawan budaya Jawa. Gendhing-gendhing dolanan, gendhing-gendhing Jawa iki matur nuwun. Ana almarhum Kinarto Sabdo yang sudah menciptakan berpuluh-puluh bahkan ratusan gendhing Jawa, gendhing dolanan ngono kuwi. Ya. Awake dhewe iki kudu mengenang jasa-jasa para pahlawan kita, pahlawan budaya Jawa ngono kuwi. Contone almarhum Ki Anom Surata. Kuwi itu salah satu pahlawan budaya kok Solo ya. Beliau itu almarhum itu duta, duta seni dari Indonesia berkunjung ke beberapa negara, ngono, ya, mewakili Indonesia pernah ndalang neng Belanda neng negara-negara luar kono, ayo awake dhewe piye karo budaya wayang iki do seneng apa ora nglestarikan apa ora. Saiki gur budayane cacah iki gur Instagram, IG, TikTokan. Walah, ya ngono kuwi wae kowe seneng wayang. Nglestarikan budaya. Wong kono turis-turis asing iki mlebu nyang Indonesia, teko nyang Solo iki arep sinau wayang, sinau seni kesenian luhur bangsa kita. Wayang tari ngono kuwi kok awake dhewe malah kewalik sing wong Solo sing wong Indonesia ora ngerti budayane dhewe ya aja ditinggalno budayane awake dhewe ngono luntur no ilang no semakin lama semakin luntur semakin ilang budayane ngono ya ta Bagong iki pitutur ya ora wis ngono kae nganti megap-megap ya ngene suarane. Ambekan ki yo nganti megap-megap ngene iki. Ayo. Dia juga mengenang pahlawane dhewe. Pahlawan budayane awake dhewe sapa? Ana almarhum Ki Warsena Sleng. Saking Makam Haji. Swarga langgeng. Mugi pinaringan swarga langgeng almarhum Ki Anom Surata, almarhum Ki Narto Sabdo, almarhum Ki Mantep Sudarsono, almarhum Ki Warsena Sleng. Lan ugi saking Jogja menika kita almarhum Ki Seno Nugroho juga menginspirasi kita. Ngono, Warsena Sleng, Anom Surata. Pak Warsena Sleng niku walah biyen iki jane wanune akeh, jarane akeh ya. Pacuan kuda balapan. Wah, samenika dipun lajengaken putranipun, gitu. Ayo. Terus Ki Anom Surata nggih dipun lajengaken putranipun Mas Bayu Aji. Nderek bingah Mas Bayu Aji mugi tansah laris terus. Almarhum Ki Warsena iki Seno Nugroho ya diteruske perjuangan beliau. Diteruske putrane ngono, gitu. Teruske Ki Gading Pawukir. Mugi laris
terus pinaringan sehat, panjang umur Mas Gading, gitu. Kapan-kapan nek pinanggih, kapan-kapan kae Adik, pinanggih Mas Bayu Aji, nderekke Mas Bayu Aji, Adik seneng Lur nunggoni Mas Bayu Aji semalam suntuk ngono yes. Sewengi ngebyar sedalu natas. Weh yo gayeng era-era. Ya toh, wis dalang kondang Mas Bayu Aji neruske Bapa almarhum Ki Anam Surata ngono wes gur kali neruske ya. Bodro dhewe ibarate sangka dari nol wayang kuwi tuku perabotane pirang juta, pirang puluh juta, pirang atus juta. Wayang siji regane pira ya toh. Gamelan sak perangkat gamelan. Oh, kae wingi ana berita iki do nyolongi gamelan ngono kuwi piye? Gamelan kok dicolong. Ya toh, mbok nyolong liyane. Mencuri hatiku ngono toh. Kau mencuri hatiku. Kau mencuri hatiku. Wes. Apa meneh kuwi, Gong? Ayo teruske. Aja do colong jupuk, Lur. Tak kandhani ya toh. Wes kuwi ora bener. Colong jupuk kuwi engko akhire apa meneh ketemuan. Ketemuan ya kowe dimasang. Ngono iso. Salam olahraga. Icur-cur ngono. Ana sing nganggo tangan, nganggo sikil, ana sing nganggo watu. Walah, salam olahraga ya sak karep-karepe sing olahraga ngono. Ana sing nggo barbel. Walah. Wajur-ajur ngono kuwi ya toh. Dicur-cur ngono kuwi barang kuwi terus dilaporke polisi. Ngono ki apa ora ya rusak awakmu ya toh. Serasa colong jupuk tak kandhani. Nek ra ndedet ya kerja piye carane ben ndedit kerja sing halal ngono ya toh. Ora kerja sing haram ngono kuwi. Ora pareng ngoten iku ya toh. Ngono. Ya, terus Bagong wis kesel iki Bagong ya toh. So kapan-kapan disambung meneh ya Lur ya. Matur nuwun ingkang sami-sami rawuh. Matur thank you. I'm very happy about you. Thank you very much for everybody in everywhere for joining in my content. Thank you.